Madang sek, madang. Loh. Bu. Loh. Bu. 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 Iki kok ora mangan apa-apa to, Bu? Bu, perasaan ki yo wingi wis tak transfer duit 5 juta. Yo masa dhewe to, Pak? Rumah saya aku kira peso, Pak. Wis njonjo jadi kon masak. Astagfirullahalazim, Bapak. Astagfirullah, wingi pipis ra disiram saiki klambine berantakan. Astagfirullah, masyaallah. Apa to, Bu? Mau ning jero diseneni. Iki seneni meneh. Lah iki nganggo koyo ngene iki meh ngendi? Yo wes, aku meh pamer karo tangga-tanggaku kabeh ben kabeh iki ngerti. Aku duwe perhiasan. Wes ya? Bu, Bu. Jan mumet tenan. Dewe tok rewel koyo ngono. Ning ranjang rak jos. Diseneni wae. Hah. Masyaallah. Baiklah, Bu. Bu, punya gosip. Gosip apa? Pak Ma'rufi. Hah? Meh rabi meneh. Pak Ma'rufi. Iya, omahe kono kae. Iya. Walah, wis ben lah ya, hooh, wis ben. Gak penting, gak penting. Sing penting aku duwe tas anyar. Aku tuku ali-ali anyar. Bu, lihat nih, keren kan? Cakep kan? Banyak kali emasnya. Kalah kamu mah. Aku yang duwe. Pak, pak. Dolan mana wey? Kerjo. Astagfirullah. Bapak dolan mana? Anaknya dolan HP. Iki lho Bu, Rahmat ki lagi nunggu pengumuman beasiswa. Diluk meneh pengumuman. Apa Bu? Bea apa? Iki sekolah gratis Bu. Bu, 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 Bu. Alhamdulillah Rahmat lolos beasiswa ning Amerika. Apa? Ini. Wah, Bapak. Ono apa meneh kok Bu? Rahmat Pak. Lolos beasiswa. Tenang, Lek. Tenang, Pak. Ning ndi iki, Lek? Amerika, Pak. Amerika. Pak, Amerika ning ndi ya? Kae lho, Bu. Amerika ke sing ono bule-bulene kae. Yo to, Lek? Nggih, Pak. Ha. Yo wis, Ibu tak pamer sik ning tangga-tanggo ya. Ibu. Oh iya, Bu. Tahu, Ibu. Anaknya Bu Lucy keterima kuliah di Jakarta. Hele, Jakarta. Anakku lho ning Amerika. Apa? Amerika. Wih, mantap kali, Bu. Bu. Hele ngerti ora, Bu, ning Amerika ki opo-opone larang. Kowe kudu tuku HP-HP larang. Laptop larang. Kowe ngerti? HP sing layare gedhe, sing ana pulpene jenenge iPad kae. Kuwi yo larang. Wis rasah, Bu. Lah wis lah, urusane Bapake Rahmat kuwi. Sing penting aku meh pamer karo tangga-tangga liyane. Sik ya. Yo wis, yo. Pak. Bapak. Pak. Tangi. Apa meneh toh, Bu? Bambu, maling guys. Apa-apa? Jarene iki lho ana kabar nek sekolah ning Amerika ki larang. Yo wis, saiki ngene sik. Kowe kopi dhewe ngomong ning ruang tamu ngono kuwi gampang. Iki lho, Pak. Jarene ngene iki sekolah ning Amerika ki larang sing dipersiapke. Laptop, terus HP larang kuwi jenenge iPad ngono, Pak. Iya toh, Bu. Jarene polisi ngono.
bisa iki celuk wae si Rahmat. Mas. Pripun, Bu? Ngene lho, Nang. Mau jerene ibu iki ngomong jere bulusi kuliahnya mereka ke larang, bener apa ora? Nggih, Pak. Piye yo, Pak? Kadane awake dhewe koyo ngene. Bapak yo bingung, Bu. Dek wingi bayar setoran, iki bayar anake dhewe. Opo ngene wae, Bu? Nah, iki wae lho, Bu, ditolong iki. Lah, nek ora iki opo meneh, Bu? Nek iki ditolong aku terus nganggo apa? Oh, tak tuku kene gampang. Yo wes. Demi Rahmat, iki tak dol. Karo tas-tas Hermanku kae. 3000. Yo kurang to, Mbok. Sitik meneh munggah meneh iki lho. Kok iki motor bodong. Yo wis, munggah sitik meneh. Wis. Nah, ini kan cocok. Ya wis, Pak, go. Deal. Deal. Iki lho lek nggo sang Jakarta karo ning Amerika iku bisa kepopo ibu sing pinter yo lek. Suwun, Pak, Bu. Kalian kalian. Sing pinter ya. Nggih, Bu. Kalian kalian. Wis yo. Dadi yo lek. Yo. Wis. Wis pengen dong. Ih, Bapak. Wis anggere numpak, numpak, numpak. Ah. Masuk.